Sallallahu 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 Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Aja kok kurang semangat jenengan, tak baleni malih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Iki bojone sapa iki? Ya Allah, alhamdulillah. Alhamdulillah, sumal alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi faddalana bi syahri Rajab. Wa huwallazi istafa nabiyyana Muhammadan sallallahu alaihi wasallam
al-mujtaba al-muayyad. Allahumma fasalli wa sallim wa taraham wa tahannan ala man bihi turja syafa'atuh yaumal ma'ab. Asyhadu an la ilaha illallah rabbul ibad wa asyhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluh al-mab'usu ila sairil ajimi wal arab. Rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Hadratul mukarram, para alim ulama, para sesepuh ini sepuh, para masyayikh ingkang tansah kita sedaya hormati. Wabil khusus dumateng ya alhamdulillah dalu menika rawuh teng mriki majelis beliau Mbah Kuri. Alhamdulillah rawuh teng mriki majelis. Nggih nyuwun sewu Yai Mbah Kuri niku wasreng teng daleme kula enten lek pun ping 3. Saking sayange kalih kula sampai niki wau didherekaken mriki. Alhamdulillah, alhamdulillah. Matur suwun sangat Mbah Kuri, mugi-mugi mawon Mbah Kuri niki tansah dipun paringi umur panjang kalian Allah. Dipun paringi tambahipun kesehatan sehingga kita sedaya saged ngantu-ngantu barokah ipun saking beliau. Amin Allahumma amin. Masya Allah, alhamdulillah. Boten kesupen dumateng Bapak Bupati Ponorogo atau yang mewakili, dan boten kesupen kang tansah kita sedaya hormati Forkopimcam Kecamatan Sukorejo, dan tansah kita sedaya hormati Ketua Tanfidiyah MWCNO Kecamatan Sukorejo, kang tansah kita sedaya hormati Rois Suriah MWCNO Kecamatan Sukorejo, pengurus ranting NU Desa Sukorejo beserta banom-banomnya. Kauane. Oh panjenengan Gus, ya Allah ngapunten nggih. Alhamdulillah. Heeh, kula ya rada curiga iki. Kauane rene kene apa akeh sing arep mantu wae. Lah nggih. Oke apane yu? Oke randone. Ngawur ya Allah, alhamdulillah, alhamdulillah. Kengkang tansah kita sedaya hormati Bapak Kepala Desa Sukorejo beserta perangkatnya. Niki wau nggih rawuh nggih Pak Kepala Desane. Oh nggih nggih. Dan boten kesupen sedanten para jamaah ingkang sampun hadir teng mriki majelis. Kula saged namung ndongaaken dumateng panjenengan sedaya muga-muga sing diutang ndang lunas. Biasane sing utangan kudunge putih. Lungguh ning kursi. Mugi-mugi mawon sedanten para jamaah ingkang hadir sing sakit tinggal dipun paringi saras kalian Allah. Mugi-mugi mawon sing ora oleh jodoh ndang oleh jodoh. Khususipun pengurus-pengurus IPPNU, Ibnu, Fatayat, Muslimat sing ora oleh jodoh muga-muga ndang oleh jodoh. Amin Allahumma amin. Ya pantes lek Muslimat iki jodone karo NU. Lek Fatayat karo Ansor, nggih napa nggih? Ora kok, lah sing NU pengine karo IPP. Lah. Ya Allah, ngapunten ingkang kathah nggih. Alhamdulillah ya Allah. Kula niku pas ketika ken ngaos teng ngapunten Yai nggih, ngapunten. Ranten kula niku ya napa nggih? Ngaose kula sebenarnya mboten teng majelis ngeten-ngeten niki. Kula niku asring ngaos teng karaoke ngoten niku asring. Kula kan setiap malam mingguan damel majelis Yai. Lah majelis niku ben malam minggu majelis isine garangan. Alhamdulillah nggih. 4000 garangan, 3000 garangan ngoten setiap malam minggu. Nggih kadang nyun sewu Pak Kapolsek kula kadang klebeti teng karaoke. Dadi ngaji teng hall ngoten lho. Mesti roh lek jenengan. Lah. Dadi teng hall dadi kados ngoten niku Yai, rodok kasar bahasa kula niku rada kasar, pangapunten ingkang kathah. Kadang-kadang ngoten niku nggih enten sing taklet kalih kula. Gus tanya, "Heeh piye?" No. Bagaimana hukumnya menyenangkan suami orang? Lah. Enak sing takok ngoten niku enten Yai. Lijibe kok beh ya Allah no. Kita sawangi simer-simer nggih. Simer-simer le basane cah nom-nom tobrut. Dong ora. Lelek muslimat ngene kan ya wis rada afkir-afkir. Ya Allah. Tapi mboten cayane luar biasa, cayane luar biasa. Nggih ngoten niku wae. Enten neh sing masyaallah. Nggih ngoten niku. Dadi sing ngapunten ingkang kathah, ngapunten ingkang kathah. Alhamdulillah niki wau kita sedaya saged berkumpul
bermuajah teng mriki majelis kanthi keadaan sehat walafiat. Mugi-mugi mawon angsal ridhonipun Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Dan boten kesuben kang tansah kita sedaya hormati Bapak Kapolsek pundi mriki niki? Sukorejo. Ya alhamdulillah dalu menika nggih rawuh teng mriki majelis. Muga-muga Pak Kapolseke pinaringan sehat. Pinaringan betah teng Kapolsek Sukorejo mriki. Wau soalin cerita alih kula berapa hari ngoten nembe dilantik. Muga-muga mawon tambah barokah umure, tambah barokah rezekine. Sing penting ora tambah bojone. Lah sing ganteng ya jenengan tingali nggih to nggih. Tapi aku ya ora kalah. Ya Allah. Nggih ingkang tansah kita sedaya hormati Pak Dan Ramil, Pak Dandim. Alhamdulillah Pak Dandim dan Ramil alhamdulillah niki wau nggih hadir teng mriki majelis. Mugi-mugi mawon barokah sedantenipun Pak nggih. Pangapunten ingkang kathah nggih. Alhamdulillah. Shallu ala Nabi Muhammad. Ya Allah. Kula niku kemuten. Sawede ngene ya, adem-adem wis kaya wong nyangkruk ngono ya. Wis ngene santai ngene malan. Ya yu. Heeh. Mak Sri niki Pak. Niki kula ngasta pundi mawon nderek. Nggo umon niki rondo bulanan. Heeh, bojone teng Kalimantan. Ya Allah. Alhamdulillah. Dadi kula niku kemuten dawuhipun Imam Ghazali niku ngeten. Wong niku kok pengen mulya dunyane, pengen mulya akhirate niku lakukanlah dua perkara. Sing pertama akhlasa bil jihad. Awake dhewe kudu ikhlas ketika khidmah kalian agamanipun Allah Subhanahu wa taala. Lho nggih niki. Kados jenengan kabeh nyuwun sewu. Jenengan kabeh nderek teng Nahdlatul Ulama. Jenengan kabeh nderek ngurip-ngurip tinggalane Mbah Hasyim. Niki termasuk jenengan khidmah teng agamane Gusti Allah Subhanahu wa taala. Dengan harapan cuma satu, awake dhewe kabeh niku mau ngarep-ngarep gen diakoni santrinipun Mbah Hasyim Asy'ari. Mulane khidmah niku penting-pentinge kathik sanget. Meskipun kadang-kadang awake dhewe nderek NU, khidmahe mau iso nggawa pelangan tok, sing ngono ya nek. Alah wayah enek pelangan ngono kalau tarian neh. Pelangan neh ngono. Lho nggih. Lah niku termasuk panjenengan niku nderek-nderek khidmah teng Nahdlatul Ulama. Dawuhipun Mbah Hasyim Asy'ari niku simpel. Dawuhipun Mbah Hasyim niku simpel. Sapa wonge kok gelem ngurip-ngurip NU, maka dia akan saya akui menjadi santriku. Dan barang siapa yang sudah saya akui menjadi santriku, saya doakan ketika meninggal dalam keadaan husnul khotimah. Amin Allahumma amin. Lho nggih niki. Lho nggih nyuwun sewu, enek wong sugih pol nggo wedhuk umpamane. Enek tanggamu sugih pol gedhuk. Khidmah dijak khidmah ning musala ya ogah. Dijak ngene ya ogah, dijak ngono ya ogah. Apa neh dijak ning NU ya ogah, arep nggih apa ora nambahi sugih. Niku ndadekne mulya napa mboten? Kadang-kadang tanggane ngrasani, sing tukang ngrasani wong ya teko. Heeh. Kudunge ijo golekno. Heeh. Kadang ya dirasani, kayak sugih sok mati ngojek ngono. Lho ngene lha. Akhirnya khidmah itu memang penting. Al khidmah tadullu alal barokah. Khidmah itulah yang bisa menunjukkan terhadap barokah. Awake dhewe kok pengen oleh barokah kudune khidmah. Mulane jenengan kudu sing seneng tenanan. Sing seneng tenanan kali NU. Lho nggih, kula kuru-kuru ngeten ritek ngeten iki yo khidmah teng NU bunyun sewu. Nggih nderek khidmah teng NU. Lah barokah niku masyaallah ingkang kula raosaken kuwatah kathah sanget. Kula iki kemutan dawuhipun Al-Maghfurlah Kiai Haji Idris Marzuki. Pas ngapunten Pak nggih. Dawuhipun Mbah Idris Marzuki niku santri kok pengen neng omah uripe milya. Pas ketika Lirboyo niku lho pas sanatan napa supe kula. Kuwi melok-melok khidmah teng Nahdlatul Ulama. Mulakno rata-rata, nyuwun sewu rata-rata santri Lirboyo kabeh niku padha khidmah teng Nahdlatul Ulama. Leres napa leres? Kados ketua MBC ini mriki, ngapunten, Yai sinten wau? Oh, nggih, Pak Yasin ini kan nggih alumni Lirboyo. Nggih napa nggih? Nggih, ketua MBC. Lah, sehingga dari situlah khidmah niku memang ditekankan terhadap kita semua untuk apa? Karena tadullu alal barokah. Nah, ning jero khidmah iki enek sing jenenge barokah. Lah, saiki cara kok pikir apa enek fatayat ngenekne acara rasan-rasan berjamaah enek ora?
Ora enek mesti acarane pengajian lek ora ono yasinan nggih napa nggih? Apa enek saiki muslimat ngenekne acara sesuk lomba maido bareng? Enek apa ora? Ora enek, mesti pengajian lho nggih napa nggih? Lah mulane dari situlah jenengan niku pas ketika ndereken. Oh, ketika khidmah tengen. Oh, karena apa? Tadullu alal barokah. Karena di khidmah tersebut itu bisa menunjukkan terhadap barokah lho nggih. Lah awake dhewe besok ya ngono. Kados Pak Kapolsek ngeten niki pas wayah acara pengajian derek awake dhewe. Lah awake dhewe besok munggah swarga ya diderekne Pak Kapolsek. Oh, arep mlebu swarga Pak Kapolsek melok. Bukane lawang awake dhewe mlebu Pak Kapolsek balik. Mboten Pak. Ya Allah. Heeh. Mboten. Yo melok mlebu, kranten napa yo nderek-nderek khidmah teng negara. Ngoten udang apa ora? Lho nggih, nderek-nderek khidmah. Nang negara awake dhewe yo khidmah, nang NU yo khidmah. Mulane pentingnya khidmah disitulah. Karena khidmah niku sangat-sangatlah penting. Jenengan sing semangat nggih yu. Heeh, sing fatayat sing semangat. Ya lek arep budal fatayatane wedan sik ngono lho. Heeh, kaya cah IPP tak delok ayu-ayu kung bae yo. Kono sing nang mburi kono sik padangane mripatku yo nang. Padahal kula wau nyon sewu ning dalan iki tilem kula wau. Ning dalan iki tilem Yai ngapunten. Kula wau selama perjalanan kok galek mriki kan ya udan ngoten to. Mriki mung ya udan to. Kula yo mikir, "Bah, engko mesti jamaah rapati enek ora apa-apa, penting aku niatku ngaji tilem kula." Mari tilem dugi nglebet mriku alhamdulillah wis dikeki daharan. Kula jeneng arep mangan wau. Kan ndungane mangan Allahumma barik lana fima razaqtana to nggih. Sing tak eling-eling muga Allahumma barik lana fi rajab wa sya'bana. Akhirnya donga mangan niku kleru Allahumma barik lana fi rajab wa sya'bana. Kula bakile malih celeng. Oh iya iki donga bulan Rajab ya. Ya Allah, ya Allah. Alhamdulillah. Kan yo memper-memper nggih napa nggih? Mau memper-memper Allahumma barik lana fi rajab wa sya'bana wa balighna ramadhana. Allahumma barik lana piye? Fi marzaqtana wa qina adzabannar. Kayak memper-memper. Lah kleru kok niki mengke tak suwun pas mangan wayah mangan nasi kotak ya aja sampai kleru nggih. Aja sampai kleru ya Allah alhamdulillah. Shallallahu ala Nabi Muhammad. Lah niku sing pertama khidmah. Lek khidmah mulane akhlasu bil jihad. Ikhlas teng jihad fisabilillah niku termasuk gare mulya awake dhewe lho nggih niki sestu. Nggih, kula mbiyen jaman teng pondok khidmah terus isine kula. Khidmah kula nggih nate nderekne kiai kula nyopir nggih nggih nyopir nggih anu ndelalah wasul nggih ngoten teko griya tok langsung teng Rijalul Ansor akhiripun langsung teng PC napa niku LBM mantun niku niki malah dijak teng PW dadi khidmah padha wae kula sekalian jenengan nggih khidmah insyaallah niku mungkin dadekne mulyane awake dhewe amin Allahumma amin. Sing pertama niku sing nomor kalih riyadah dawuh Imam Ghazali niku kok pengen mulya niku kudune riyadah dong apa mboten? Gus, piye to riyadah kuwi? Riyadah niku jenengan kudu duwe wirdul wirid. Kaya contoh panjenengan seneng bendina maca selawat ping 1000 sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Lek dawuh ya Mahrus Lirboyo niku, ya Mahrus Ali Almarfulah niku, wong kok pengen rezekine digawe lancar karo Gusti Allah. Sedina niku jangan pernah melupakan selawat kepada Kanjeng Nabi 1000 kali. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Sapa muni memprengan ge, Mang? Lah jenengan lho rasan-rasan rong jam rong kemput. Iya apa ora? Alah ngrasani guse kat mau kak sadurunge wonge teko sampai saiki teko lho sik dirasani. Iki ora dalan teko ki nang ndi iki selak ora betah. Selak udan Gus ngono. Masan teko bah nggih anteng. Lah. Ya Allah. Iya ngono teko tok ora ndang-ndang munggah ngene iki tekone bare jam pira ngono ya apa ora lha jenengan rong jam rasa-rasa rong keput selawat ping 1000 niku renek setengah jam percaya napa mboten wis percaya apa ora napa malih malam Jumat niku lek saged ping 10.000 dhewe harus ngoten insyaallah mengke rezekine jenengan bakal dipenan niku termasuk riyadah molakno banyak sekali orang-orang yang sukses di dunia ini karena yang pertama adalah riyadah dari seorang ibu. Halo mak selek bapak-bapak is gawe tok ra apa-apa wis gawe tok nafakoi dohir batin sing riyadah makne wis jelas tepak mengke lho nyapa Gus ngono jenengan sumurep Imam Syafi'i sumurep napa mboten nggih
Aku lek roh ya ora percaya ya nano. Heeh. Imam Syafi'i niku madzhabul arba'ah yang sekarang dipakai oleh Nahdlatul Ulama. Lah niku suksesnya Imam Syafi'i menjadi imam besar 4 mazhab yang diakui oleh ulama dunia. Niku karena doa dari seorang ibu. Mulakno wong wedok niku Masya Allah lek kadung donga 3 kali lebih cepat daripada seorang ayah. Lho tenanan niki Bu. Imam Syafi'i niku hasil maksud ketika mencari ilmu sampai menjadi madzhabul arba'ah sampai beliau mencetuskan hukum masalah napa niku usul fikih niku karena ya dari doa seorang ibunya. Mulakno to estu jenengan kabeh nyuwun sewu. Sing mamak lho. Sing mamak niki lho nyuwun sewu, ampun waleh-waleh ndongakne anak-anake nggih. Karena kesuksesan anak-anak panjenengan itu tergantung dari doa-doa panjenengan sedanten. Karena kesuksesan dari anak-anak panjenengan, dzurriyyah panjenengan, keturunan jenengan sedanten niku karena apa? Karena dari doa-doa panjenengan sedanten. Mulakno to estu pas ketika jenengan nyapo nganggur nyapono hidayah Fatihah karo yogane. Hidayah Fatihah karo keluargane, ruhi wajasati umpamane jenenge sapa enten dihidiyahi ping 41. Insyaallah mengke sak ndablek-ndableke anakmu bakal niki mengke dadi anak sing soleh, dadi anak sing mulya, akan kembali pada realnya Allah Subhanahu wa taala. Shallu ala Nabi Muhammad. Lho nggih tenanan guys, kula iki kelingan. Kula mbiyen ning pondokan yo rada ndablek. Rada ndablek ngoten. Niki lek mboten mergo dongane mak kula ngoten kira-kira ya wis ndak pati iso ngaji. Lah kula sinanu Pak Kapolsek. Karepe kula iki kan teng griya niku kan nggih wonten pondok. Karepe kuliah aku arep sekolah SMA, mari sekolah SMA terus kuliah. Kan aku rada ganteng, mesti pacarku akeh. Kan yo ngono lah. Pikiranku kan ngoten zaman SMP iki. Nggih, akhire kula itu wong tuane kula ya ngapunten. Kowe kok sampai SMA ra gelem mondok, ra tak akoni anak bar kula. Akhire kula mikir, "Beh, iki engko sembarangane ora duwe apa-apa." Akhire kula teng Lirboyo niku nyuwun sewu. Ya Yasin, kula teng Lirboyo awale rada kepeksa. Awale rada kepeksa. Tapi alhamdulillah karena barokah khidmah, barokah para masyayikh, alhamdulillah saged manfaati teng tiyang kathah. Mugi-mugi mawon ingkang sedanten ingkang khidmah teng Nahdlatul Ulama niki angsal barokahipun Mbah Hasyim Asy'ari. Amin Allahumma amin. Heeh, tanten-tanten iki meng wis gawaring pikirku aku ya. Matur suwun. Nggih ya Allah. Alhamdulillah. Lho nggih. Lah awake dhewe niku melawan jelas. Halo. Awake dhewe niku melawan jelas. Jelas piye, Gus? Awake dhewe larang ibadah perlu sanad. Nggih napa nggih? Lah sanate NU niku jelas Mbah Hasyim Asy'ari teng Baye Khalil Bangkalan. Baye Khalil Bangkalan munggah malih teng Syekh Nawawi Al-Bantani. Syekh Nawawi Al-Bantani munggah malih sampai dumugi Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Enten siji cerita sing rada lucu niki. Pas ketika Mbah Abdul Karim Lirboyo niku seda, niku ingkang nalken lek mboten klintu Mbah Yai Wahab Hasbullah. Yai Wahab niku kan termasuk muassis Nahdlatul Ulama sing ngrewangi Mbah Hasyim Asy'ari. Pas waktu ditalkin nyun sewu. Pas waktu ditalkin, mungkin lek santri Lirboyo sedanten semerep cerita niki nggih, Pak Yasin. Pas waktu ditalkin niku Mbah Wahab niku lek nalkin ngeten, Mbah Wahab napa Mbah Bisri ngoten sing suke kula rekan. Insyaallah Mbah Wahab. Ya Syekh Abdul Karim, mengko lek ditakoni malaikat loro jawab po, aku wong NU nyel. Aku santrine Mbah Hasyim Asy'ari. Dadi jenengan benjing, umpama kok ninggal ditukoni man robuka, aku santrine Mbah Hasyim, malaikat ngalih insyaallah. Lho tenanan niki. Lho jelas niki. Mbah Hasyim niku kalah kok jenengan mikir Mbah Hasyim sapa. Mbah Hasyim niku serasa kok pikir karomahe kakean. Kekataan karomahe Mbah Hasyim nggih napa nggih? Jenengan mikir karomahe Gus Dur mawon mumet pisan. Leres napa leres? Napa malih mikir karomahe Mbah Hasyim sing jelas-jelas waline Gusti Allah jelas niku sanate. Mulane lek teng NU yo sing tenanan. Engko lek pas awake dhewe ninggal nyun sewu Pak Kapolsek sok nggih ngoten. Padahal ramil nyun sewu sok ngoten. Kula NU, wis malaikat ngalih dangan wis penak. Nggih insyaallah ngoten niku. Percaya ora percaya jenengan. Lek ora percaya disiko. Lho niki nggih ya Allah. Benjing Mak. Ya cedang to Mak, alhamdulillah. Terus ngoten. Ternyata awake dhewe niku teng Nahdlatul Ulama niku sanad bil ibadah ya jelas, sanad bil organisasi ya jelas.
Ya jelas, karena di dalam Nahdlatul Ulama ini pasti ada wali-walinya Allah Subhanahu wa taala. Molakno mlebu NU, khidmah teng NU niki barokah ning awake dhewe kabeh. Amin Allahumma amin ya Allah. Muga-muga kita sedaya diakoni santrinipun Mbah Hasyim nggih, diakoni santrinipun Mbah Hasyim Asy'ari. Shalawat ugi salam mugi kunjuk dumateng Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang napa Kanjeng Nabi niku suwatun hasanah, ingkang napa Kanjeng Nabi niku tuntunanipun para umat. Dadi awake dhewe ning donya niki nderek tindak lampahipun Kanjeng Nabi. Napa malih niki bulane bulan Rajab. Leres napa leres? Leres napa leres? Wingi enek ndak sing ndak ndonga pas ketika bulan Rajab enek ndak sing ndak ndonga. Allahumma barik lana fi Rajab wa Syabana wa balighna Ramadana wa hasil maqasidana. Lah teng wulan Rajab niki termasuk bulan sing dimulyakne Gusti Allah. Inna iddatasyhur termasuk bulan sing dimulyakne Gusti Allah niku enek papat. Salah satunya adalah bulan Rajab. Yang dimana bulan Rajab niku teng mriki bulan yang banyak sekali mahfirah Gusti Allah. Dadi ning jero bulan Rajab niki mahfirah Gusti Allah kathah. Mahfirah Gusti Allah kathah. Bahkan Mbah Soleh Darat, Kiai Haji Soleh Darat niki beliau nate ngendikan, nate dawuh, sapa wonge sing maca astaghfirullahaladzim wa atubu ilaih taubatan abdi dzalimin la yamliku labsi dar wala naf'am wala mauta wala hayata wala nusura sedina ping 70 insyaallah selama bulan Rajab nggih. Insyaallah niki bakal dipun ngapunten dosa-dosane awake dhewe kabeh. Amin Allahumma amin. Apal napa mboten? Ndak apal. Oh mboten wis pokoke istighfar ngene lho wis penak ya ora? Engko paling ning kono dihafali teko omah ya lali, kalah karo mikir utang. Lah. Ya Allah, alhamdulillah. Jadi bulan Rajab niku termasuk bulan yang luar biasa. Bulan yang luar biasa di mana bulan tersebut itu banyak peristiwa-peristiwa yang luar biasa. Salah satu peristiwa yang penting teng agama Islam niki yaitu masalah Isra Mi'raj, perjanjian Gusti Allah. Kok perjanjian ngutusi Allah teng Nabi Muhammad untuk melaksanakan sholat 5 waktu dong ora niki kira-kira neng kene sing biasane sholate subuh sik kodok wong ya teko kudunge ping golekno dhewe lah kadang wayah krungu as-sholatu khairum minan naum malah ngiler ora ngono ya ngono as-sholatu khairum minan naum kupinge tutupi bantal bocah ya enek iki Bang. Ya Allah, lenggen niku. Jadi peristiwa yang sangat penting tentang bulan Rajab niku napa? Isra Mi'raj. Masya Allah, Isra Mi'raj niku perjalanan Nabiullah Muhammad dari Mekah ke Baitul Maqdis munggah teng langit sapitu. Pas ketika teng langit pertama, Kanjeng Nabi niku panggih kalian Nabi Adam. Halo? Panggih kalian Nabi Adam. Nabi Adam niku sinten, Gus? Nabi Adam niku bapake wong sak donya dadi awake dhewe iki. Awake dhewe niki nyuwun sewu. Niki keturunane Nabi Adam. Lah awakmu aja bingung masalah nasab, aja budrek awake dhewe keturunan Nabi Adam dong ora? Wis to arep awakmu ora duwe dhuwit ritek. Aku ya nasabku ya apik, keturunan sapa Nabi Adam. Delala Nabi Adam medun tuku Abu Jahal. Medun. Ya Allah. Dadi awake dhewe niku masyaallah luar biasa. Akhirnya Kanjeng Nabi ning langit pertama kepanggih kali sinten? Nabi Adam. Langit kedua, ketiga, keempat, kelima, keenam kepanggih kali Nabi Musa. Teng mriku Nabi Musa niku nangis ngerok-ngerok ketika kepanggih kali Kanjeng Nabi. Ya Muhammad, panjenengan niku umate akeh dhewe. Aku tak crita ngene ya. Umate akeh dhewe. Dadi umat sing paling akeh niku adalah umat Kanjeng Nabi Muhammad. Mantun niku munggah malih teng langit ke-6, ke-7. Mantun niku ke Sidratul Muntaha teng Baitul Ma'mur, mantun niku terus kepanggih kalian Allah Subhanahu wa taala. Mantun kepanggih kali Allah. Kanjeng Nabi niku dipeseni kali Gusti Allah, ya Muhammad, lakukanlah salat 50 waktu. 50 waktu. Lah jenenge Kanjeng Nabi saking manute karo Gusti Allah niku yo 50 waktu yo dilakoni yo tinggi. Nggih Gusti, siap ngoten. Lah awakmu 50 waktu jajal. Ora rasdo kelon. Lho nggih, Praya ngoten jajal 50 waktu. Wah, akhirnya teng Kanjeng Nabi niku tinggi, mantun tinggi mandhap kepanggih kali Nabi Musa. Teng Nabi Musa ditangkleti malih. Ya Muhammad, ya Nabiullah Muhammad.
Panjenengan dipeseni napa teng Gusti Allah? Kula dipeseni kon salat 50 waktu. Akhiripun Nabi Musa niku ngandani teng Gusti Allah. Nang ngandani teng Kanjeng Nabi. Oh, Kanjeng Nabi, umatmu ndak kuat. Umatku wae sing gedine 3 meter ora kuat nglakoni salat semono akeh. Oh nggih, umate Nabi Musa ni dhuwur gedhi-gedhi. Aja kok bayangne lato-latone. Engko bayangne lato-latone. Nggih umate Kanjeng Nabi Musa dhuwur-dhuwur 3 meter gagah-gagah. Pak Kapolsek jan gagah tenanan. Wah, masyaallah. Niku mawon mboten kuat nglakoni salat 50 waktu. Akhiripun setelah niku Gusti sinten Kanjeng Nabi niku lobi malih teng Gusti Allah. Lobi. Mulane Gusti Allah iki nek kok lobi. Halo. Pangeran iki nek kok lobi, carane lobi pripun, Gus? Carane lek lobi niku dengan doa-doa terbaik kalian semua. Dan akhiripun setelah Kanjeng Nabi Muhammad niku ngelobi kalian Gusti Allah, teng mriki terjadilah yang namanya salat 5 waktu. Niki termasuk sifat Rahman Rahime Kanjeng Nabi, sifat Rahman Rahime Gusti Allah teng umat-umatipun Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shallu ala Nabi Muhammad. Nggih mulakno estu-estu. Wong niku kok pengen toto uripe, totonen 5 wektune. Dong ora? Ora kok wayah tandur salate diundur-undur, wayah dagang salate digawe gampang apa maneh. Dagangane laris salate ngomong piye? Iya Mak Sri ya. Aku ora pati apal niku kok ya Allah. Sepoke niku wong kok pengen uripe ditata karo Gusti Allah, maka 5 waktunya juga harus ditata. Insyaallah panjenengan mengke kok ngoten, mengke bakal dunyan wa akhiran panjenengan bakal ditata kalian Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Terus malih enten peristiwa yang luar biasa teng bulan Rajab. Pada tanggal 16 Rajab niki lahirlah Nahdlatul Ulama bertepatan pada tanggal 31 Januari 1926. Jadi pas wulan Rajab ini wulan sing paling istimewa kanggone tiang-tiang Nahdlatul Ulama. Karena apa? Karena NU didirikan pada bulan Rajab tanggal 16 Rajab. Idong murai pengurus-pengurus iki. Engko gek lali. Oh, dilungkaskan harlah awake dhewe ya ora? Nggih dilungkas harlah. Dan disitulah banyak sekali peristiwa-peristiwa yang sangat penting. Dan muga-muga teng wulan Rajab niki awake dhewe niki sedanten dosa-dosane dhewe teng ngapunten kalian Allah nggih. Dosa-dosane dhewe teng ngapunten kalian Allah karena kita akan bertemu dengan bulan roh, bulan arwah. Nggih. Nggih. Ada bulan arwah niku bulan roh. Nah, pantese wong NU niku lek bulan roh biasane nggawa ambeng terus napa nyelameti leluhure nggih napa nggih. Mantun niki terus bulan Ramadan diumbah kalian Gusti Allah awake dhewe diucek poso 30 dina. Kira-kira ya enek wong NU sing ra melok poso tapi melok bodo. Lah, wonge teko ki Mang. Ketune ireng golek ana. Ya ketuku ya ireng kok lali ya. Ya Allah, alhamdulillah. Kados wonten niku mantun niku terus bulan Syawal, teng bulan Ramadan hablum minallah, teng bulan Syawal hablum minan nas. Dan muga-muga Allahumma barik lana fi Rajaba wa Syabbana wa balighna Ramadana awake dhewe sampai teko bulan Ramadan, sampai bisa menyaksikan teng bulan Ramadan, sampai bisa melaksanakan kewajiban teng bulan Ramadan. Amin Allahumma amin. Alhamdulillah. Wis selawatan sik karo ngubeng kotak kuwi ra apa-apa. Wong NU ya pantes ae. Nggih. Yuk selawatan sik nggih. Selawatan biyen nggih. Ayo apa iki selawate? Oh ngaji-ngaji kesuwen jenengan mengke ngantuk. Ngeten mawon pun kaya wong nyuwangkruk ngono nggih ta, Pak? Pun kalih rokok-rokokan ngoten gen ketara NU. Nggih, gen ketara NU. Monggo Gus, kalih rokok-rokokan ngoten Gus. Kula suwante kok nggih. Ngapunten Yai. Kula kadang kulino ngaji teng hall niku lho, akhire malih ngeten niki wis. Iki kedak malih teng Medion mriki kula. Hall Medion. Ya Allah, alhamdulillah. Beh, jenengan nderek mboten napa iki. Nggih, monggo. Yuk selawatan sik. Apa lagune iki? Gala-gala. Turi-turi putih. Apa gala-gala? Oh, gala-gala wis. Oh, yo gala-gala. Yo gala-gala. Shallu ala Nabi Muhammad. Kula tak ngerokok ya gen ketara NU-ne ya. Ora apa-apa ya. Heeh. Awake dhewe wong NU wis. Yo gala-gala.
Kini ku telah kembali lantunkan salawat Nabi, mengharapkan syafaatmu nanti. Lama sudah ku menanti syafaat Nabi, penuh rasanya rindu di hati. Oh tiada terkira rindu segala-galanya. Oh tiada terkira rindu segala-galanya. Sekali lagi, oh tiada terkira rindu segala-galanya. Oh tiada terkira rindu segala-galanya. Ku rindu teladanmu ketika berdakwah, ku rasakan nikmat ceria. Ku rindu
ala Nabi Muhammad. Niki kula jenengan patusaken mik. Cobi tak kenalan kalih tiyang mriki. Tak sangonane mengke. Ah. Lah ya jajal sing wingking mriko. Mboten enten mik niki, sing ndek nek kabele ngono lho. Genek ta? Pak operator mboten enten. Lah iya, heeh. Enten mboten? Mboten wonten? Dalem? Mboten kepasang. Oh ya wis ora apa-apa, heeh. Heeh, kan maju ya. Jajal tiang-tiang fatayat mriku. Niku sing kudung-kudung putih karo ijo niku. Jenengan mriki setunggal. Tak sawang sik simer-simer spek yali-yali. Lah. Iya apa ora, Cah? Oh, masuk. Heeh, make sapa? Lah iya. Nggih, fatayat saking fatayat setunggal jenengan mriki. Pun ndak usah izin. Nggih ya Allah. Paring ana mik vokal njejel sitok teng ajeng mriki mawon mboten napa. Nggih Bu, mriki mawon nggih. Ya Allah. Monggo Pak Kapolsek. Alhamdulillah. Nggih, teng mriki mawon pun. Nggih, gawuyan mawon Bu. Heeh. Pun salam riyin nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Asmane sinten? Khairul umatin. Khairul Umatin. Yuswa pinten Bu? 40. 40 nggih. Nggih. Pas Kanjeng Nabi diangkat dadi rasul. Yoga pinten? 3. 3 bulan. Nggih. Jenengan derek Fatihah pun dangu. Kurang lebih 5 tahun mungkin. 5 tahunan niki nggih. Iya, tapi masih ya sekedar anggota. Sekedar anggota. Iya. Sakniki dereng pengurus. Dereng. Wis dilungkas pengurus engko. Heeh. Sing jenengan raosaken nderek khidmah teng Fataya, teng NU niku napa Bu? Barokahnya. Nggih kados napa ingkang panjenengan dawuhaken. Nggih. Sepoke barokahe wakeh ngono Nggih, ya. wadah. Garwa tasik. Kasih. Alhamdulillah. Heeh. Tak kira lek rondo. Heeh. Carikan mak. Oh iki ya Allah. Alhamdulillah. Yo kok 3 niku mondok napa temu Bu? Paling ingkang ageng piyambak kelas 6. Kelas 6. Nggih. Terus sing kalih TK. TK. Oh, Ingkang nomor kalih pun wonten. Wong NU biasane anake akeh-akeh, jenengan tambah. Amin, pangestunipun Gus. Alhamdulillah. Pun saiki jenengan sebutaken 3 muassis Nahdlatul Ulama. Mbah Hasyim As'ari, Nggih. Yai Hasyim Soleh, Mbah Wahab Hasbullah, Nggih, terus setunggale. Sri Samsuri. Walah tepuk tangan hafal, heeh. Iki kira-kira rata kok ide Fatihah iki paling kira-kira. Lah nggih ya Namung Allah. derek remenipun jamaah. Heeh, wis ora apa-apa Bu ya. Wis penting awake diakoni santine Mbah Hasyim ya. Amin amin. Heeh, Nggih, amin. alhamdulillah. Ngeten iki biasane rutinan ngeten iki pinten dinten sepindah? Selapan dinten. Selawit. Berarti 35 hari sekali. 35 hari Nggih, sekali. nggih. Insyaallah. Alhamdulillah rutin kalau di Desa Sukorejo insyaallah. Rutin nggih? Nggih. Alhamdulillah, nggih. Nggih pun matur suwun Bu. Nggih, dituku Brambang sesuk. Alhamdulillah matur suwun Gus. Niki mboten berjamaah nggih. Wis ora PNDW, aja le dijali kanca-kancamu. Ya, heeh. Ya Allah. Iya ra salam iki berarti sangoni Bah. Jan. Lah ya, enggih to iki. Ya Allah. Ini saking jamaah ingkang wingking, jenengan mriki setunggal. Ya apa iki? Sing asli tiyang Sukorejo mriki. Heeh. Sapa? Cah Adro ndak usah wis. Heeh. Kowe iki wis oleh prasmanan kok. Lah iya, sing wingking, oh kuwi, kok magetan kuwi mriki yo. Oh, aduh men kok magetan. Masyaallah. Ya wis, rene yo. Iki miki dicekeli. Alhamdulillah. Kok. Pak kok koyo tarung nyawa dengene. Hah. Rada rono titik ngono gen ambi nyawang-wong kono lho lah. Nggih, salam sik.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tangannya aja nyekel lato-lato. Nah. Namanya siapa? Perkenalkan, nama saya Yuda dari Magetan, Jawa Timur. Ya roh oleh Magetan Jawa Timur. Heeh. Suaramu yo pancen ngono to, Dah. Yo ngene iki. Nggih, Gus. Nggih, Yo Gus. pancen ngono kuwi, suara Nggih, Gus. jero ngono kuwi. Nggih, Gus. Wah, ya Allah. Umurnya berapa, Yuda? Sampun 21, Gus. Selikur. Nggih. Cita-cita dadi apa, Dah? Cita-cita kuat cuma ingin hikmah di pondok pesantren, Gus. Ingin khidmah teng pondok pesantren, tepuk tangan luar biasa nih. Cita-cita khidmah nih jauh jarang banget. Rata-rata cita-cita dia apa? Dadi dokter, dadi pilot. Iki ndak bocah iki. Khidmah neng pondok pesantren. Sampean mondok. Nggih, di pondok pesantren Atubah Nuwung Farah, Kecamatan Kaudanan, Kabupaten Magetan, Jawa Timur pisan. Jawa Timur. Nggih, Gus. Yuda ya Allah. Sampean mriki kalih sinten? Kawih wencang kulo 2. Kancamu loro. Nggih, Sinten mawon? Nitih napa? sepeda motor, Gus. Sepeda motor. Nggih. Ya Allah, hati-hati dah ya. Awakmu gandeng apa digandeng? Di bonceng, Gus. Dibonceng. Heeh. Sing ngene lho, wong ngene lho malah rapat indi dosa iki. Heeh. Rasan-rasan ya ora tau kira-kira Yuda ngene. Sampe ora tau belas dong rasani wong-wong ngono iki udah. Belas toh. Mboten. Ya Allah, lah iya. Semoga-moga tenanan ya Allah. Oh, dah. Ya awake dhewe ngene-ngene dosane sik kalah akeh. Oh, akeh Yuda ini rapati ndek dosa kira-kira. Dongan aku dah. Nggih, Gus. Piye-piye lek mun dongane piye? Piye lek mun dongane? Semoga Gus Saladin dan Majelis Futa Kongbi Iya. sehat Amin. semua, Gus. Amin. Terus apa neh? Mugi-mugi diparingi rezeki ingkang kathah, Gus. Amin. Terus apa neh? Pun, Gus. Wis kuwi. Nggih. Wis alhamdulillah, heeh. Sedungane terus Yuda ya. Nggih, Gus. Wis rewangono ndongane. Nggih. Wong-wong iki kadang-kadang lek ndongane kula nganyelne iki. Muga-muga bojone tambah ngono barang. Wong-wong ya iso iku lho ya Allah dah Yuda. Sampeyan Pancasila apal mboten dah? Apa, Gus? Apal? Jajal lah apal. Pancasila, Nggih. 1 ketuhanan yang Maha Esa, Nggih. 2 kemanusiaan yang adil dan beradab, Nggih. 3 persatuan Indonesia, 4 kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam pemusyawaratan perwakilan, Nggih. 5 keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Alhamdulillah ya Allah dah Yuda. Alhamdulillah. Ya dah, gitu ku bensin dah ya. Waduh aduh. Sampai sing sehat-sehat dah ya. Sing sehat-sehat terus pokoknya ya, semangat terus. Karena di setiap manusia itu punya kelebihannya masing-masing. Sampean kudu sing semangat. Ya urung mesti munggah swarga esuk dhisik Yuda timbangane awake dhewe. Iya apa ora? Nah, timbang Pak Kapolsek iki kira-kira dhisik Yuda. Timbang aku iki kira-kira ya mbuh dhisik Yuda paling kira-kira nggih to iki nggih. Ya Allah, yes
Sampeyan sing ada ya sing semangat terus pokoknya. Semangat terus wis. Yakinlah bahwa Allah itu membersamai kalian nggih. Man arafa nafsah faqad arafa rabbah. Ning jeromu enek Gusti Allah ya. Yakin terus, semangat ya dah. Wis ngono pesenku. Pokoke sampean kudu semangat. Fadzakartu anni astahni minhu. Yang kamu miliki hanya Allah Subhanahu wa taala. Wis ning atimu pokoke ngoten ya dah ya. Wis matur suwun dah, dah. Aku di ngapura dah ya. Di ngapura sing akeh ya Allah, ya Allah. Wis jam 11. Ya, salam dah, matur suwun dah. Heeh. Alhamdulillah. Heeh. Setunggal malih, jal golekno sinten ngono. Saking pundi? Cah Adro, apa cah IPP ndi cah IPP? Kuwi mbake kuwi sing kacamatanan kuwi. Heeh. Ah kuwi gen Padang wong-wong. Nggih, mriki Mbak. Niki kok IPP. Iki Mike kok kono enek ora? Kok kono ngarep kene lho, ngarep mriki mawon pun. Ngarep mriki mawon. Heeh. Ya Allah. Nggih. Maju mriki, Mbak. Ngajeng mriki mawon, Mbak. Aku tak nekoni cah PP barang ngene. Salam sik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mripatku sing genah nggih. Heeh. Asmane sinten, Mbak? Kula Lisa, Mbak Lisa, umurnya berapa? 23. 23 tahun. Nggih. Cita-cita jadi apa? Cita-citamu lho dadi apa? Tekoni cita-cita bingung iki jan. Heeh. Kaya Yuda Satset ngono mang lho. Cita-citane dadi apa? Wanita soleha. Wanita solehah. Ad-dunya mata wa khairu mata ad-dunya mar'atus solehah. Wah, iya tepak pancen pas tenanan ya. Wis ayu solehah bae. Kira-kira cah adrah nek sing arep ora iki? Ya Allah. Sampeyan teng IPPNU pun dangu? Nembe mawon. Nembe mawon. Kuliah. Nggih, sampun lulus niki alhamdulillah. Jurusan apa? Perbankan syariah. Perbankan Syariah. Terus akhirnya saiki nderek IPP. Nggih. Alhamdulillah. Bejo mulya insyaallah. Uwange kok nderek khidmah nang NU. Anak turune bakale mulya soleh-solehah. Lho tenanan niki kula, estes tenanan niki. Tenanan niki kula. Kathah buktine punan. Nggih, ngoten nggih, Ya Yasin. Akeh tenanan estu. Kira-kira mbahmu mbiyen ya enek sing khidmah nang NU. Enak ora? Nggih sedaya. Kabeh khidmah ya. Nggih. Mulakno anake ayu-ayu tetep nderek khidmah nang NU. Lah, wis ora apa-apa. Alhamdulillah. Sampeyan sing kok rasane barokah ning IPPNU niku napa? Nggih, kuwata sangat nggih. Sami ingkang jenengan ceritane wau nggih. Ngoten niku. Wis pokoke akeh barokahe ngono ya. Nggih. Wis muga-muga leh judul kok Ibnu. Amin. Nggih. Amin. Pangestu. Aja kok NU lho ya, ketua NU. Ya Allah. Le ya. Aja kok NU, kok Ibnu ae utawa Ansor ya. Heeh, ya Allah alhamdulillah. Wis Pancasila, Mbak. Apal apa ora? Ayo ora apal kok. Ndang, Pancasila pun. Pancasila, 1. Ketuhanan yang Maha Esa. 2. Kemanusiaan yang adil dan beradab. Nggih. 3. Persatuan Indonesia. 4. Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. Nggih. 5. Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Wah, alhamdulillah. Kula nate ya kula mbedheke lurah. Pancasila ndak apal. Lurah niku padahal. Ya Allah tenanan. Terus kula nate ngisi mahasiswa Jogja niku. Takon Pancasila Pak Kapolsek. Dah apal blegak-bleguk ngoten. Embuh nyapa ndredeg apa nyapa kula mboten mudeng. Alhamdulillah. Wis matur suwun. Sapa mang jenengmu? Sapa mang jenengmu? Nggih, sami-sami Lisa. Nggih, niki damel jenengan pun. Matur suwun sangat Allah. Gus, mugi Nggih. pinaringan kesehatan. Amin. Nggih. Wis. Nggih pun. Assalamualaikum Paring, Mas. warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pun nggih, Mas istighfar bareng-bareng nggih. Istighfar bareng-bareng. Terus mari istighfar engko selawat ashil. Ngoten nggih, muga-muga mawon teng bulan Rajab sing kathah mahfirah saking Gusti Allah niki mudhun tumrap kita sedaya. Dan peristiwa yang paling penting teng bulan Rajab niki pada tanggal 10 Rajab. Niki iling-ilingen tenan. Halo. Pada tanggal 10 Rajab niku Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam diturunkan teng donya. Dadi eneke donya, eneke akhirat niki mergo Nur Muhammad sallallahu alaihi
wasallam. Lah niku pas tanggal 10 Rejab diturunkanlah Nur Muhammad. Pas waktu niku Sayyidah Aminah kali Sayyid Abdullah niku kumpul. Maka terlahirlah Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah disinilah tanggal 10 Rejab diturunkan Nur Muhammad. Mulakno sampean lek ra kuat poso tanggal 10 dina ya poso tanggal 1 karo tanggal 10 Rejab. Lek ra kuat poso tanggal 1 ya tanggal 10 Rejab. Lek ra kuat belas umpamane wong ya teko sing ra poso belas ngono. Teko ora? Heeh, paling kira-kira sing lungguh kursi. Kuwi pokoke minimal poso tanggal 10 karena awake dhewe niku lek oleh Nur Muhammad tenan, wajahnya berseri-seri, disawang kuwi penak, tanpa skincare disawang niku padang. Lawamu kan ora? Dadak nggae skincare. Skincare entek genti pati. Lha nggih. Lah mulakno niku tanggal 10 lek saged nggih lek saged. Kula namung ngemutaken niki, muga-muga aku ya kuat poso. Muga-muga kula ya kuat poso dan muga-muga mawon kita sedaya teng bulan Rajab niki angsal maghfirah Gusti Allah, angsal rahmat Gusti Allah. Amin Allahumma amin. Go istighfar sareng-sareng. Astaghfirullah Rabbal Astaghfirullah minal khataya. Astaghfirullah Rabbal Astaghfirullah minal khataya. Rabbi sholli ala dina Muhammad wasjili zalimin Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wasjili
kita sebentar mawon. Niki panjenengan donga nggih mumpung teng majelis ngeten niki malaikat rahmati kathah. Kula buka kalian Fatihah, kula tutup kalian Fatihah. Ngoten nggih. Ya Allah, ala hadiniyah wa ala kulli niyatin sholihah. Al-Fatihah. Monggo jenengan donga piyambak-piyambak. Bisri wa binuril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Doanipun kasuwun sesepuh mriki, monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an ashabi sayyidina rasulillah ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan awwalin wal akhirin hamdan syakirin hamdan na'imin hamdan hamidin hamdan yufi ni'amaka bimazidah. Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalika al-karimati mustanik. Allahumma ajma'na jam'an maddiyan jam'an marhuman jam'an mubarakan. Allahumma inna nas'aluka min khairi ma sa'alaka minhu Muhammadun Nabi wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma adukna min syarri ma sta'adaka minhu Muhammadun Nabi wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma jalna auladana zajana dhurriyyatana wa talamidana wa qawmana wa ahlana wa jirana min alimi wa lituqa wa lijamali sadaqah wa limadasqamah ولقراءة القرآن وللصلاة ولخير ولا تجعل وإياها من شيء قدير. اللهم صل على محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق وناصر الحق بحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله وصحبه حتى قد المدين. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا غفرته ولا دينا إلا قضيته ولا كربا إلا ولا ضرا إلا كشفته ولا حاجة في الدين والدنيا والآخرة وهي إلا قضيتها. اللهم إنا نسألك بخطيئتي وعظمي وسبي من المساني أن تفتح لنا بكل خير وأن تفضلنا بكل خير وأن تجمعنا خير وأن تعملنا معاملة الخير وأن تحفظنا في أنفسنا ولا تنابنا من كل مهنة وبؤس إنك شيء قدير. اللهم صل وسلم صلاة تنجينا بها من جميع الآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السعادة وترفعنا وتبلغنا بها الويات من جميع الخيرات والحياة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. ربي هب لي حكما الصالحين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بركة الفاتحة. Para bapak, para ibu menawi kula kathah kelepatan nyuwun pangapunten ingkang kathah nggih. Pangapunten ingkang kathah. Walafu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jenengan lek wasul nggih atos-atos, lek wasul atos-atos dalane lunyu nggih. Kepada beliau kami haturkan terima kasih. Semoga apa yang disampaikan oleh beliau dapat bermanfaat untuk menambah kekuatan iman dan takwa kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Demikian tadi mutiara hikmah pada malam hari ini. Semoga bermanfaat bagi kita semua. Amin amin ya rabbal alamin. Dengan demikian selesailah seluruh acara pada malam hari ini. Dan marilah kita tutup acara pada malam hari ini dengan membaca hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin.
Dari kami selaku pembawa acara ada kurang lebihnya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa balighna Ramadhan waghfir lana dhunubana barik lana fi Rajab wa Sya'ban Kawan